gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung dumatine kemakmuran tansah gandrung-gandrung apan rina wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung dumatine kemakmuran nang gandrung marang
nugrohayang mano
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagung pilenggih mliginipun dumateng para pangarsa perpundhen terutamanipun bini sepuh aji sepuh dalah sesepuh ingkang titi kan menawa tinenggo mapan wonten pidalem pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Prayit dalah Ibu Lia ingkang satuhu kawula hormati. Manggah katur kunjuk para pangarsa ingkang ngasta pusareng adil mapan wonten ing laladan desa Mlinjun. Tan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi pamong staf desanipun ingkang dados pandaming kawula tasih ingkang pantes Sidarsono dalah kawula bekten. Ugi katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Prayit dalah Ibu ugi sagung getrah keluarga ingkang satuhu kawula hormati dalah kawula bekten. Ugi katur kunjuk sagung prewang pramugari keluarga Kakung Suwana Putri ingkang titi kaliyan menakotipun seraya saking pepundhen kawula kinen hambiyantu hajat ingkang kinursa ingkang satuhu kawula hormati sumrembah sagung tamu ingkang titi kaliyan sampun kepareng rawuh nderek hangestreni undanganipun panjenenganipun Bapak Prayit seperlu paringan donga pangestu anggenipun hanggelargati ingkang satuhu kawula hormati sagung pilenggih ingkang satuhu bagya lan mulya. Minangkaning marwakaning atur saking kawula sagedhang paguyuban campur sari putra dewa ingkang mijil saking tlatah desa Petung Kecamatan Donggo ingkang dipun pangarsani saking panjenenganipun Sudarminto titi kaliyan kampan budi dawuh saking pepundhen kawula kinen hanjangkeping pawiyahan tumapaking gati adicara tasakuran keluarga mapan wonten ing dalemipun Bapak Prayit dalah Ibu Lia mapan pilenggah wonten ing laladan RT 50 RW 9 Cenggir Miri Mlinjon Kecamatan Suruh Kabupaten Trenggalek. Tebih setripun kapareng kala hancang kaping pawiyahan hamba pilih sesuguh kawula mangke wiwit tinarbuka ngantos kapungkas tartamtu kemawon kathah kalepatan saha kekiranganipun pramila menika kalepatan saha kekirangan ing mangkinipun awit
saking pribadi kawula adalah kacandhang paragoning seni ingkang mangke kepareng hancak kaping pawiyahan lumantar kawula tansah hanya nyuwun lumunduring pangapunten ingkang saageng agengipun. Matur gunging panuwuntan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Prayitila Ibu. Wonten ing hajat ingkang kinarsa sampun kaseduhan bali kawula sakadang. Kawula sakadang boten saged kuwa matur napa-napa namung ngaturaken gunging panuwun. Mugi napa ingkang kacuraken dhateng kawula sakeluarga dalah sagedra kacetna dados amal saking keluarga panjenenganipun Bapak Prayit saengga ing pinjangipun kacaret lan kapethekna dados ngamal kasanah keluarga saking panjenenganipun Bapak Prayit sekeluarga. Saking pinenggih satiti kalem sampun pantes yen kawula hangaturaken suguh tan kunjuk dumateng panjenengan sedaya hancak kaping pawiyahan. Ing ketika mangki sampun kepareng siaga badhe nindakaken pakarayan. Wijinipun kenya Widyawati cacah 3 ingkang kepareng kalangkung rumiyin sowan. Titi kana kepareng aturaken siji mbaka sawiji anamung kangge miyak lan pratandha pambukaning lipur saking putra dewa setunggal kalih 3 Widyawati kawula sanaken sareng-sareng minangkaning pambuka al artis putra dewa sun. Ditinggal kapribaden ketimuran Ngegoki keri ing jaman mbok iya sing eling bab apa iku budaya panceni bener kandamu lagumu kudu nganggo cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Menggoki keri ing jaman mbok iya sing eling bab apa iku budaya